Tapi mulai tahun 1936 Kabupaten Purwokerto dihapus ya, dihapus nang pemerintah kolonial Hindia Belanda. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning karo Inyong nang Trah Ngapak. Salam seduluran kanggo kabeh warga penginyongan. Moga-moga pada sehat kabeh, pada lancar rezekine, terus pada bahagia selawase. Ya, bahagia seterusnya lah ya. Seurunge mulai aja kelalen di like, di share, di subscribe, di subscribe, terus di komennya mengko disit, komennya nyong cerita disit nembe mengko nek ana apa-apa di komen, oke? Okay? Ya. Sugeng rawuh maring sing nembe pada teka. Salam kenal, salam seduluran. Oke. Okay. Jadi nyong siki wis nyiapna buku. Ki bukune diterusna sebenarnya sing wingi ya. Winginane nyong kan wis bahas sepetil nang bagian ngarepe. Dadi nang bagian pengantar penulis. Nek siki nyong arep bahas nang pendahuluane. Jadi sebenarnya suwe banget, tapi ya tuk sepetil-sepetil lah ya. Jadi ben dewek ngerti wong-wong Banyumas kepriwe sejarahe Banyumas kuwe dewek ya. Oke, iki bukune ya sing wis pernah di tek aja nih ya. Ki buku judulnya Banyumas ya. Buku judulnya Banyumas, Sejarah Budaya Bahasa dan Watak. Bukunya main, bukune menurut nyong sih lengkap yo. Urung aku urung maca kabehan sih, tapi macane sepetil-sepetil pancen kudu diresapi, kudu dipahami benar-benar ya. Jadi nang kene diceritakna sapa gue sing jenenge Banyumas. Sapa sing jenenge gue wong Banyumas, wong Banyumasan. Terus apa gue Banyumas. Jadi siki nyong bahas ya tentang apa gue Banyumas. Kan ana ya. Nah, siki dewek sering krungu kan Banyumas, Banyumas, Banyumas. Malah kadang-kadang Banyumas cokan keserimpet. Jadi wong-wong kadang-kadang gue nek misalnya nyong cerita, misalnya nyong kenalan karo wong nang kota ya, nang wilayah lain, nek ditakoni, "Rika wong endi?" Kuwe. Ora mungkin lah ya bahasa bahasa Banyumasan, "Kamu orang mana?" gitu kan. Kadang-kadang dewek nek ditakoni, "Kamu orang mana?" Mesti dewek jawabnya kadang-kadang nyong sih ngomong Banyumas, tapi terus bare gue burine pasti ditakoni, "Hah, Banyumas sing endi? Banyumas sih anu, Banyumas itu mana?" gitu. Padahal kabupaten dewek gue memang anu Banyumas sebenarnya. Cuman kadang-kadang wong lebih apa? Familiar ya, lebih enak nek diajak ngobrol apa lebih nyambung nek dewek ngomong anu wong Purwokerto. Iya ora sih? Iya, bener nggak? Iya kan? Jadi nek misalnya kowe mau ngendi? Kamu orang mana? Aku orang Banyumas. Pasti, "Hah? Banyumas?" Oke. Tapi nek ditakoni, "Kamu orang mana?" "Oh, aku Purwokerto," gitu. "Oh, ngapak-ngapak ya?" Kayak gitu. Biasanya kayak gue. Makanya sebenarnya kenapa sih Purwokerto lebih familiar kang Banyumas? Menurutku ya, jadi untuk membandingkan apa-apa, tapi secara faktanya memang kayak gue kan sebenarnya kan. Ya ora sih? Jadi Purwokerto kok menempati apa sih jenenge kayak posisi sendiri gitu. Ya, padahal Purwokerto siki gue kan anu mung sebuah wilayah ya, kota kabupaten ya, kota kabupaten kang Kabupaten Banyumas. Jadi pusat pemerintahan ya, pusat pemerintahan Kabupaten Banyumas memang nang Purwokerto kayak gue ora sih? Iya ya kan ya? Cuma Dan bukan kota juga kan. Nek kota kan ana wali kota, nek kayak Purwokerto kan ora ana wali kota nih. Jadi memang anu kota kabupaten. Jadi pusat pemerintahan Kabupaten Banyumas ya nang Purwokerto kayak kuwe lah ya. Oke. Jadi sing nyong arep bahas nih. Banyumas nah kene dijelasna secara detail. Banyumas kuwe anu apa maune gitu kan. Wilayah Banyumas juga. Jadi tek waca apa ya, tek wacakna ya. Jadi nama Banyumas dalam tulisan ini adalah sebuah wilayah yang merupakan situs atau letak jejak sejarah yang dari dulu hingga kini masih dikenal dan digunakan sebagai nama suatu daerah ya. Jadi Banyumas kuwe merupakan nama suatu daerah yang berada, jadi ngomong apa sih Banyumas? Banyumas kuwe sebuah wilayah nang barat daya nang provinsi Jawa Tengah ya, kayak gitulah ya. Jadi Banyumas kuwe memang letake ana nang wilayah provinsi Jawa Tengah nang bagian barat daya. Gitulah ya. Pokoknya kayak kuwe lah intinya. Terus Banyumas ya. Kon lebih detailnya ya. Kita Perlu ditegaskan di sini bahwa wilayah Banyumas yang dimaksud adalah wilayah yang secara administrasi pemerintahan pada abad ke-20 merupakan wilayah bekas Karsidenan. Oke. Jadi maune wilayah Banyumas kuwe nama sebuah Karsidenan. Ya, Karsidenan. Jadi maune seurunge kayak siki-siki kan mung ana kabupaten. Jadi di atas kabupaten kan provinsi. Jadi di bawah provinsi kuwe langsung kabupaten. Jadi Banyumas merupakan kabupaten kuwe siki. Tapi maune seurunge Jawa Tengah, seurunge Karsidenan itu bener-bener dadi kabupaten tok. Kuwe sebenarnya Banyumas kuwe nama sebuah karesidenan. Ya. Karsidenan kuwe terdiri dari lima kabupaten. Secara administrasi pemerintahan, Banyumas kuwe sebuah karsidenan yang terdiri dari lima kabupaten ya. Karsidenan Banyumas isinya lima kabupaten. Kabupaten apa bae? Sing siji Kabupaten Banyumas. Ya, kuwe Kabupaten Banyumas memang. Kawit ganu memang Kabupaten Banyumas memang wis ana. Sing nomor loro Kabupaten Cilacap. Terus Kabupaten Banjarnegara. Terus Kabupaten Purbalingga. Si nomor 5 kabupaten apa coba? Kabupaten Purwokerto. Oke, so, maaf, maaf. Jadi Purwokerto kuwe maune anu jeneng sebuah kabupaten kados ngaten. Siki cerita mengenai wilayah Banyumas dewek. Banyumas kuwe ngerti ora ya? Zamane Ganu, zaman Ganu, utawane zaman pas awal-awal ya, pas awal-awal, bukan pas awal-awal, pas pemerintahan kolonial Hindia Belanda, maune kuwe Banyumas diarani daerah mancanegara kang kerajaan-kerajaan Jawa kawit gemien. Dadi nang sejarahe kuwe Banyumas memang diarani wilayah mancanegara, wilayah wilayah sing adoh kang kerajaan, kabeh kerajaan Jawa. Kayak apa jenenge? Kawit Majapahit ya. Kawit Majapahit, kemudian Kerajaan Demak, Kerajaan Pajang, Kerajaan Mataram, terus Kertasura, ngasi Kasunanan Surakarta. Ngasi tekan siki kang keraton kuwi memang adoh. Dadi wong Banyumas pancen dhewek kuwi wong mancanegara gitu loh. Istilahnya adoh ratu cedak watu. Kuwe istilahnya wong Banyumas ya. Jadi adoh kang ratu, kuwe ratu maksudnya keraton ya. Adoh kang keraton kawit gemien memang adoh kang keraton cedak watu. Cedak watu, istilah cedak watu itu dekat dengan batu. Kuwe maksudnya istilahnya kok wong gunung lah ya. Jadi memang istilahnya kayak kuwe memang adoh ratu cedak watu, adoh kang kerajaan kawit dari zaman Majapahit ngasi zaman Kasunanan Surakarta. Jadi bahasa sing digunakna sing denggo nang bahasa Banyumas memang esih terjaga, esih urung terkontaminasi apapun kang kawit gemien, kang mulai ana Jawa, bahasa Jawa denggo nang wong Jawa gutul siki esih denggo bahasane Jawa apa? Jawa Dwipa. Oke. Ya, terus pas zaman kan memang kawit kan wis adoh ya, wis adoh kang keraton. Bar rampung perang Jawa atau perang Diponegoro tahun 1830, perangnya kan mau kan 5 tahun ya, 1825 ngasi 1830, kuwe Kadipaten Banyumas. Jadi Banyumas kuwe kan maunya nama Kadipaten. Kadipaten Banyumas kuwe dilepaskan secara total oleh kerajaan Keraton Jawa, dilepaskan dadi murni dijajah, murni dikuasai nang pemerintah kolonial Hindia Belanda. Kayak kuwe dadine faktor terbesar ya, faktor terbesar kenapa bahasa atau dialek bahasa Jawa yang digunakan nang Banyumas kuwe tetap terjaga kawit ganu, kawit gemien gutul siki. Karena pas zaman kawit ganu memang Banyumas ya wis dadi wilayah mancanegara nang keraton, kemudian tahun 1830 terus dilepasna total, dikuasai nang pemerintah kolonial Hindia Belanda. Jadi ya bahasane apa anane kayak kuwe. Bar kuwe pokoknya peta politik atau sejarah politik, peta politik, sejarah politik nang Banyumas kuwe langsung berubah. Seolah-olah dhewek kuwe terlepas kang keraton, kang kerajaan. Ya bukan seolah-olah, memang terlepas total. Jadi kayak dewek akhirnya wong Banyumas kuwe duwe sejarah dewek karena wis terlepas kang keraton ya kayak kuwe. Bekas Kadipaten Banyumas terus dipecah dadi rong kabupaten. Rong kabupaten, sing siji Kabupaten Banyumas, sing keloro Kabupaten Ajibarang. Kadipaten Banyumas ya. Kuwe seurunge dadi karsidenan loh ya. Kadipaten Banyumas pas wis dadi wilayah pemerintah kolonial Hindia Belanda dibagi loro. Sing pertama kuwe Kabupaten Banyumas, sing keloro Kabupaten Ajibarang. Lah rong kabupaten kiye memang disiapna nang pemerintah kolonial Hindia Belanda arep didadikena karsidenan, digabung karo telu karsidenan, telu kabupaten liyane. Apa? Cilacap, Banjarnegara karo Purbalingga. Tahun 1833 dibentuk karsidenan sing isine lima mau kabupaten, Banyumas, Purbalingga, Banjarnegara, Cilacap karo Ajibarang. Tapi pas waktu kuwe Bupati Ajibarang sing nomor 2 kuwe Mertadireja Loro terus mindahna Kabupaten Ajibarang maring Purwokerto. Jadi berubah nama dadi Kabupaten Purwokerto. Dadi Ajibarang wis ora ana maning. Anane Kabupaten Purwokerto. Terus pas pertama awal-awal Banyumas. gawe dadi karesidenan isine berarti lima. Kabupaten Purwokerto, karena maunya aji barang ya. Terus Kabupaten Purwokerto, Kabupaten Banyumas, Kabupaten Purbalingga, Banjarnegara karo Cilacap. Setelah kuwe kan apa namanya, pemerintah kolonial Hindia Belanda kuwe menjalankan pemerintahannya nang Karsidenan Banyumas. Kuwe ngasi tahun 1935 akhirnya pemerintah kolonial Hindia Belanda menghapus Kabupaten Purwokerto, digabung dari Kabupaten Banyumas. Jadi akhirnya tahun 1935 Kabupaten Karsidenan Banyumas isi papat kayak. Oke, wis kuwe disit kayaknya ya. Kesuwun sing wis pada gabung, wis pada ngrungokna. Anyong jaluk ngapura nek misale ngomongnya mungkin kurang jelas ya, kayak mbok bating loncat ngana loncat ngene, soalnya sebenarnya akeh banget sih kepengen tek omongna, tapi ya memang ya kayak kuwe lah ya, mandan mandan angel nek ngomong pancen ya, sipet-sipet lah ya, kayak sepedil-sepedil ya. Muga sih bermanfaat kayak kuwe lah ya. Ngesuk maning nyong gawe konten maning, moga-moga lebih main, lebih jelas ya, kados ngaten kayak kuwe. Terima kasih, kesuwun, matur suwun sing wis pada gabung, wis pada mirengaken, wis pada ngrungokna. Kakang-kakang, mbakayu mbakayu ya, aja kelalen di suka, aja kelalen di like, aja kelalen di pencet kue kliningane ya, loncengnya dipencet, diklik kon sangane nek nyong ana informasi maning, ana konten maning kan dadi ngerti gitu loh. Aja kelalen komen nggih. Oke, terima kasih, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.